Mustafa wa habibina rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa barakatuh wa ila jannati al-anbiya wal mursalin wal awliya wa sallallahu wa sallam wa ulama bila wa jannati al-mursalin sallallahu Allah asma'a syahadina min jannati syahadina wa asma'a syahadina Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Harfu sani. Bismillahirrahmanirrahim. Harfu sani utai huruf sa. Harfu sa'i utai huruf sa. Salasun utawi perkara telu. Iku man utawi wong. Iku kuna ana apa salasun. Ana iku fihi ing dalem man. Wajada mongko nemu sapa man. Halawatal imani ing manise iman. Ayakuna siji yen to ana sapa Allah Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku ahabba luwih demenake ilaihi maring man mimma saking barang siwahu kang sakliyane Allah wa Rasul wa ayyuhibba lan yento demen sapa man almar'a ing wong siji la yuhibbu ora demen sapa man ing mar'a illa lillahi kecuali krono Allah. Wa ayakraha lan yen wa ayakrahu lan yento sengit sapa man ayauda yento bali sapa man fil kufri ing dalem kufur ba'da'id angkodahu ing dalem sawuse nyelametake ing man sapa Allahu Gusti Allah minhu saking kufri kama yakrohu kaya oleh sengit sapa man ayul ko ing yen to den cemplungake sapa man finnari ing dalem neraka finnari ing dalem neraka ketemu ora huruf sa atas terlimu Bismillahirrahmanirrahim nggon harfu sa Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Anasin kacarita saking Anas. Salasun utawi perkara telu. Iku man utawi wong. Iku kuna ana sapa man. Ana iku fihi ing dalem man. Nasyara mongko gelar sapa Allah Gusti Allah
alaihi ing atase man kan fahu ing aling-alingi Allah wa adkhalahu lan lebokake sapa Allah ing man jannatahu ing swargane Allah. Maksude perkara telu nek wong kuwi duwe kelakuan perkara telu kuwi. Nek ana wong duwe kelakuan perkara telu, mongko Gusti Allah bakal gelar karo wong iku mau, lan wong iku mau bakal dilebokke nang swargane Gusti Allah. Ngendikan Kanjeng Nabi. Dadi wong nek duwe kelakuan telu perkara iku, Gusti Allah bakal gelar lan bakal ngaling-alingi, bakal ngilangi aling-alingi Allah. Lan Gusti Allah bakal mlebokke nang swarga. Rifkun siji ya rupane welas. Rifkun suwijine welas bidhaifi kelawan wong apes. Wong sing duwe rasa welas karo wong sing uripe ringkeh. Agar wong duwe kelakuan seperti iku, rifkun bidhaif. Wa syafaqatun lan welas alal walidaini ing atase wong tuwa. Nomor loro, wong duwe rasa welas marang wong tuwa loro. Nomor telu, wal ihsanu lan gawe bagus ilal mamluki maring budak utawa maring kawula. Gelem gawe bagus marang kawula. Kuwi Gusti Allah bakal mlebu swarga. Sabenernya swargane Gusti Allah iku penak. Karek tergantung menungsone, urip nang donya. Duwe rasa welas karo wong sing ringkeh. Duwe rasa welas karo wong tuwa loro. Gelem gawe apik marang budak wong sing ora mampu. Ngajabirin salasun utawi perkara telu iku man utawi wong iku kuna ana sapa man iku kuna ana apa salasun ana iku fihi ing dalem man awahu mongko ngungsekake ing man awahu mongko ngungsekake ing man sapa Allah Gusti Allah fi kan fihi ing dalem pangreksane Allah wa nasaru lan gelar sapa Allah alaihi ing atase man rahmatahu ing rahmate Allah wa adkhalahu lan mlebokake sapa Allah ing man jannatahu ing swargane Allah. Kanjeng Nabi ngendika meneh, sapa wonge duwe tingkah telu, duwe kelakuan telu iku, mongko Gusti Allah bakal ngreksa. Lan Gusti Allah bakal gelar rahmate, lan Gusti Allah bakal mlebokake swarga nyang wong iku. Asal wong duwe kelakuan telu. Siji rupane apa? Man ya wong ida uti ari kalane den wae sapa man syakara mongko gelem syukur sapa man. Dadi wong iku nomor siji nak diwehi gelem syukur. Amen. Diwehi gelem syukur iku Gusti Allah wis welas. Wa ida qadara lan ari kalane kuwasa sapa man ghafara mongko ngapura sapa man.
Wa idza ghadaba lan arkalane bentu muring sapa man fataroka mongko kendu fataro mongko kendu sapa fataro mongko kendu apa ghadab ngani Abbas salah satu utawi perkara telu iku man utawi iku kuna ana sapa apa salah iku fihi ing dalem fahuwa mongko utaiman iku minal abdali saking golongane wali abdal saking golongane wali. Dadi Kanjeng Nabi ngendika wong iku kapan duweni kelakuan telu senajan ora diakui menungso sebagai wali tapi diakui wali abdal ngersane Gusti Allah. Jadi pangaku wali itu ngerti Gusti Allah. Tur wong kuwi nek duweni kelakuan telu tingkah telu dilakoni nang donya iku bakal dadi wali Gusti Allah. Sekalipun menungso ora ngakui nek wali. Siji rupane apa? Ar-ridho ya rupane siji ridho. Ridho iku ya lega bil qadai kelawan putusan. Ridho lega lilo kelawan putusan Allah. Tapi menungso kadang-kadang ya surah kanggo karo putusane. Nomor loro wasabru lan sabar ngan maharimillahi saking ninggal larangane Allah. Nomor loro wong kuwi ikhlas ninggal larangane Allah. Bukan karena kepandian, ora kok mergo pinter le maca kitab, pinter le dunge. Wong kang dirasa sifat sabar, ikhlas, lega lilo, ninggal larangane Allah. Wal ghadab lan bentu, wal ghadab lan bentu. Fi dzatillahi ing dalem sifate Allah azza wa jalla. Lan dheweke ninggal marang muring, ninggal marang bentu. Mergo muring iku mau, ghadab iku sifate dzate Gusti Allah, bukan sifat manusia. Ghadab iku sifate Gusti Allah. An Mu'adzin kajarko saking Mu'adz. Salasun utawi perkara telu. Iku man utawi wong. Dadi awake dhewe sendiri wong ngaji iki sak kuat-kuate. Iku man utawi wong iku kuna ana apa salah. Iku fihi ing dalem asaba mongko nglandrat iman sapa Allah Gusti Allah hisaban kelawan hisab yasirun kang gampang wa adkhalahu lan lebokake ing sapa Allah iman al jannata swarga al jannata swarga. Lain lebok ke swarga Gusti Allah bi rahmatihi kelawan kawelasane Allah. Sapa wonge duwe kelakuan telu maneh. Urip nang alam dunya duwe kelakuan telu tingkah telu. Salah summan guna fi hasabahu ta'ala. Kuwi Gusti Allah bakal landrate hisab iso gampang. Lan Gusti Allah bakal mlebu ke swargane kelawan kawelasan. Bukan karena amalnya yang mulu-mulu, tapi Gusti Allah mlebokake nang swarga kelawan rasa
welas Gusti Allah mergo duwe lakon telu. Siji rupane tukti aweo ira, tukti awek sira. Man ing wong haromaka kang ngali-ngalingi sapa men ing sira. Nomor siji awake dhewe gelem awake marang wong sing senengane gawe ala nang awake dhewe utawa ngali-ngali perkarane awake dhewe sing apik. Ana wong ora apik wis teko kene wis. Ora kok sing digawe wong sing apik awake dhewe tok tundang. Sing ora apik awake dhewe kita mampu memberi kita ini. Bakal kisah supaya mereka lan mlebu swarga. Nek sing dikei sing disenengi tok oke juga ya. Tapi sing berarti wong gelem kei marang wong yang membenci awake dhewe. Wa ta'fulan ngapura sapa sira. Aman saking wong dolan maka kang nganiaya sapa men ing sira. Nomor loro, Gusti Allah bakal ngisap sono akhirat gampang ngisapi, enteng ngisapi lan Gusti Allah mlebu swarga kanthi kamelasan Allah. Yaiku anggere duwe kelakuan ana wong sing nganiaya maika gawe ala awake dhewe kok njaluk ngapura, awake dhewe gelem awake pangapura. Wa tasilu lan nepung sira man ing wong kota akal kang mutus sapa men ing sira. Sing nomor 3 wong gelem nyambung marang wong yang sudah memutus awake dhewe. Dadi ana tunggal ana kanca memutuskan tali persaudaraan, memutuskan menjadi teman. Terus awake dhewe gelem nyambung, tak sambungi. Kono mutus luwih tak sambungi itu dadake beban. Tapi kan kadang-kadang apa? Wong ora putus kadang-kadang iso tak gawe putus. Rawahu Ibnu Abi Dunya fi Dhabil Ghadab. Ngan Abi Hurairah. Salasun utai perkara telu. Iku man utai wong. Iku kuna ana apa salasun. Ana iku fihi ing dalem man. Wafa mongfu wufia mongko den reksa sapa man. Den reksa sapa man. Suha ing kumete awake man. Suha nafsi ing kumete awak dhewe man. Man yo ada kang nekani sapa man az-zakata ing zakat. Wong iki gelem nglakoni zakat iki termasuk tidak dadi ora golongan wong umat. Ora golongan wong. Wakoro lan gelem nyuguh sapa man nomor 2. Wakoro lan gelem nyuguh sapa man ad-dhaifa ing tamu utawa daya. Nek duwe tamu disuguh. Wakoro ad-dhaifa. Wa atolan awes sapa man finna ibadi ing dalem wong kang kelangan. Ing dalem wong kang kelangan. Nomor 3 wong duwe kelakuan gelem aweh marang wong kang kelangan. Lah rupane apa yang kita berikan? Pengarem-arem. Ora duwe bondo, engkai pengarem-arem. Kaya wong mati lho. Pokoknya kena musibah. Awak iki wae to pinang. Awak iki awak dengan cara lisan laku sing
salasun wa atofuna itu. Ngan Khalid bin Zaid bin Harisah salasun utai perkara telu iku man utai wong iku kuna ono apa salasun iku fihi edal man fa inna Allaha wa sa'amana Allah iku yaghfiru ngapura sapa Allah lahu maring maning perkara siwa dalika kang sak liyane salasun manjowo mata kang mati sapa man la yusyrik hale ora musyrik sapa man billahi kelawan Allah syai'an ing suci-suci. Telung perkara kapan wong urip nang alam dunya duwe telung perkara iku monggo Gusti Allah paring pangapunten. Gusti Allah paring pangapunten. Siji Gusti Allah gelem ngapura kapan matine ora musyrik. Tidak menyekutukan Allah, ora madak-madake Gusti Allah. Iku jadi ngapura Gusti. Tapi nek matine dalam keadaan musyrik menyekutukan Allah, ojo ngarep pangapunten Gusti. Walam yakun lan ora ana sapa man. Walam yakun lan ora ana sapa man ora niku sahirun tukang sihir. Yatba'u kang anut sapa man as-sahrata ing tukang sihir. Nomor loro Gusti Allah ijek gelem ngapura dosane tetkalane nalikane mati wong iku mau ora netepi tukang sihir utawa matine dene ora anut karo ahli tukang sihir, tukang santet, tukang tenung. Ampu awake dhewe iku ora dadi tukang santet, tukang mengikuti laku-laku tukang sihir itu sama saja bodoh. Ojo ngarep-arep pangapunten Gusti Allah. Anu Bismillahirrahmanirrahim. Walam yakun lan ora unek-unek sapa man ngana akhi ing atase kancane man. Terus si nomor 3 Gusti Allah ijek gelem manyapura dosane asal matine iku mau ora sampai tekan mati kok duwe pengunek-unek. Iki beban moral bagi manusia. Jadi mati kok ijek unek-unek karo tonggo karo kanca karo wong di pengunek-unek salah sithik. Upamane wong tuwa kacek sithik lem ngewehi karo anak-anak padha saiki mantap tekan mati jadi pengunek-unek kan wong tuwa iki ngaran ora adil sih. Aja ngarep-arep pangapunten Gusti Allah. Walau menyebut anak mati ku senane unek-unek dadi aja digawe enteng. Kuwi dadi beban mati kuwi pengunek-unek manut tukang sihir apa meneh kok dadi tukang sihir menyekutukan Allah madak-madak ke Allah. Nak liyane kuwi insyaallah jek gampang itu pangapunten Gusti Allah. Adi Abbas salasun utai perkara telu iku man utai wong. Iku kuna ana apa salasun iku fihi dalem. Fa iya moko utai salasun iku roji'atun bali. Ala sahibiha ing atase wong kang duweni salasun. Walam yakun Bismillahirrahmanirrahim al-baghi suwijine lacu wal makru lan nyandu boyo ki merekayasa
nafsu lan ngrusak. Ki ngendikane Kanjeng Nabi, wong kok urip nang donya duwe kelakuan telu. Kuwi arep bali, kelakuan telu sing dilakoni akan kembali nang awake dhewe. Kelakuan telu sing elek iku akan kembali nang awake dhewe. Rojiatun ala sulibiha. Siji rupane lancung. Dodolan wong apa wae lan kok senenge dadi wong lancung. Wis itu akan kembali nang awake dhewe. Wal makruh senengane merekayasa ngreko karo wong wis mulai ngreko merekayasa. Iki akan kembali nang awake dhewe. Wa naksulan uripe senengane kok gawe rusak. Gawe rusak. Kan kembali wis sesuk kenten rusak wong. Rawahu Abu Syekhi wa Ibnu Marduwain ma'an fi tafsir ma'an kali bareng fi tafsir ini dalam tafsir. Sahirun salasun utawi perkara telu iku man utawi wong iku kuna ana apa salasun ana iku fihi edalman istaujaba monggo ngehaki memiliki duweni padha. Sapa man ngehaki to duweni sapa man as-sawaba ing ganjaran atau ing kabeneran. As-sawaba ing ganjaran. Wastakmala lan nyempurnake sapa man al-imana ing iman. Wong duwe telung perkara urip nang alam dunya nglakoni telung perkara bakal ngehaki duweni ganjaran yang sejati. Lan imane bakal dadi sempurna. Siji rupane khulukun. Ya rupane budi pakerti. Wong kok uripe duwe akhlak sing apik. Bakal diganjar Gusti Allah. Ya isu urip sapa man bi kelawan khulukun finnasi ing dalam manungsa. Wong urip sawung karo sepadha-padha manungsa gelem duweni akhlak sing apik marang sepadha manungsa bakal diganjar lan sempurna semane. Mergo akeh wong pinter ning ora duweni hukum, ora duweni akhlak. Lah wae dhewe dididik karo Kanjeng Nabi, dicontoh karo Kanjeng Nabi. Pingin dadi wong sing duweni ngehaki kebenaran, duweni wong sing diganjar Gusti Allah, imane iso dadi iman sing sempurna. Urip duweni akhlak sing apik marang sepadha-padha manungsa. Aja dumen sugih, aja dumen pinter, aja dumen wis bagus sak muga. Aja dumen gagah. Wa wara'a lan wirai sapa men. Wirai kuwi jaga ya juju mongko nyegah apa warok iman ngan mahari billahi saking piro-piro larangane Allah. Wa khilmun rupane aris nyarut dulu bisa nolak apa khilmun iman nganil jahli saking nganjalil jahili saking bodhone wong kang bodho. Rawahu al-Bazir wa Anasi. Salah satu utai perkara telu iku man utai wong iku kuna ana apa salasu ana iku fihi daleman
Awahidatun uta siji minhuna saking salah satu. Faliyatazawwaj mongko rabi sapa man minhu minal khuril aini saking bidodari kang blalak-blalak mripate. Haitsu syaa indal nalikane karep sapa man. Dadi wong duwe kelakuan telu wisuk nang akhirat. Awahidatun minhuna faliyatazawwaj wong kuwi bakal diparingi bidodari karo Gusti Allah. Nek karep aja sak. Rajulun sijine wong lanang. Uktumina kang bisa den percaya sapa rajul. Ala amanatin ing atase amanah. Fa'adha mongko nekani sapa rajulun ing amanah. Makhofatallahi krana wedi Gusti Allah. Lah wong urip penting dadi wong istiqomah. Istiqomah iku awake dhewe bakal dadi nimbulake barokah. Nek istiqomah iku ora ono ya barokah iku ana. Wa rasulun lan wong lanang khala kang ngapura sapa rajul nganggo pilih saking wong kang merangi rajul. Wong sing gelem aweh pangapura marang wong sing merangi awake dhewe. Warajulun lan wong lanang karo akan gelem maca sapa rajul fi duburi kuli sholatin ing dalem saben-saben sakwuse sholat. Kul huwallahu ahad asromanutin kelawan 10 ambalan. Wong sing gelem maca surat Ikhlas ketika sabubare sholat, maca surat Ikhlas ping 10. Wis pokoke maca surat Ikhlas ping 10. Kuwi bakal diparingi dijoli dening Gusti Allah. Apa faliyatazawwaj minal khuril ain. Paringi widodari surah karo Gusti Allah. Mung surat Ikhlas ping 10 iku ora perlu. Sedangkan wis perkara apa wae perkara mulo kadang-kadang awake dhewe ora mung kanggo dalil tok. Swarga iku memang dikupengi perkara sing gedhe. Swarga iku dikupengi karo perkara sing gedhe. Rupane apa? Wiridan, ngaji, mujahadah. Wis iku ngamal apik wis gedhe kabeh jenenge. Tapi neraka iku dikupeng nganggo perkara sing nyenengake. Mula kita berpikir ketika awake dhewe arep wiridan megah, yo kita cegah. Ngopo aku wiridan kok rasa-rasa. Kita buang rasa-rasa. Dibuang ya rasa-rasa. Mergo kuwi termasuk perkara sing dadi laku-lakune hawa nafsu. Mula negene sabubare sholat kon maca surat Ikhlas ping 10 batas. Wis kaya apa rekasane iku memang swarga dikupengi perkara sing gedhe. Mula cara mbok mujadah, mbok wiridan. Kuwi golek wong 10 wala angel seneng. Wong ngaji golek wong 10 wala angel rekam. Dadi wong kadang koyo ngaji gitu, buat ora support nek awale. Wah ke awale koyo iya. Tapi nyatane dikandani jujur. Jabut warna-warna sing kesel sing ana iso. Jadi awake dhewe nek ora iso ngguwak sing koyo ngono kuwi yo ora iso.
tulisan bendur kudu pak aji iki istiqomah sing paling angel. Awak dhewe kadang-kadang ya mbok apa nek ge awal wis masjid banyak jamaah segep iku nek wis kira-kira bola-bali kesot seminggu wis kesot. Ora sumput dengan awak. Lah awak dhewe sifate apa yo? Yo istiqomah. Di istiqomah iki. Di istiqomah. Aja mung omong tok iku nek mung omong tok agak wong iso. Mung tok iku agak wong iso. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Anas kacarita saking Anas iki masyaallah. Rawahu Ibnu Asakir kan Ibnu Abbas. Salasun utawi perkara telu. Iku man utawi wong iku kuna ana apa salasun iku fihi ing dalem man. Adolahu mongko ngiyupi ing man. Mongko ngiyupi ing man sapa Allah Gusti. Sapa Allah Gusti. Sapa Allah Gusti. Tata diri arsi ing dalem ngisore ngan ing dalem ngisore iyup-iyupe ngaras ing dalem ngisore iyup-iyupe Allah ing dalem ngisore iyup-iyupe Allah yaumul ladila ing dalem dinane ora ana iyup-iyup ing dalem dinane ora ana iyup-iyup illa dillahu kejaba iyup-iyupe Allah. Illa dillahu kejaba iyup-iyupe Allah. Al-wudu ya suwijine wudu. Alal makarihi dalam tingkah kang den sengiti. Luwe-luwe ngaji iki awake dhewe jenengku kesucian. Ngaji iki nek iso suci. Nganggo wudu lah. Utawa wong kuwi bakal diiyup-iyupi dening Gusti Allah. Wong kok gelem nglakoni wudu tetkalane nang tingkah sing disengiti. Rasane adem. Gek enak-enak jagung karo kancane manjing salat kudu lek wudu. Ngono ki suwane yo abot. Jadi al-wudu al makari. Wudu ing atas tingkah kang den sengiti. Tatkala awake dhewe wis kaya uga wudu tapi awake dhewe harus utang. Wal masyilan lumaku ilal masajid maring pira-pira masjid. Fidulmi dalam petang. Wong sing gelem menyang mlaku nang masjid ing dalem wektu petang. Padang wiara mau menang. Padang wiara saras mau menang petang. Kayak lampu main padang menunggu ana munggah masjid barang petang munggah musuh. Padang itu ana saras. Gun tempat ibadah, tempat ngaji, tempat ibadah malah digawe padang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa it'amul jari'i lan aweh mangan wong kang luwih. Dadi hikmahe wong wudu tetkalane nang wektu sing diseliti mlaku menyang masjid pada waktu yang peteng. Aweh mangan wong lain. Dadi iyup-iyupi nang isor ngaras iso. Soro nang Al-Qur'an Gusti Allah ngendika ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Eling-eling wong akeh sing do iman nang kersane Gusti Allah. Aja mung iman tok. Gusti Allah Al-Qur'an kan ngendika
Ingkang suru lamun sira urip nang alam donya diparingi ilmu karo Gusti Allah kok gelem nulung agamane Gusti Allah. Ingkang suru lamun padha gelem nulung sapa sira kabeh Allah ing agamane Allah. Yang suruh mongko Allah nulung nang sira kabeh. Gusti Allah bakal nulung marang wong sing gelem nulung agamane Gusti Allah. Senajan agamane Gusti Allah iku ora ditulung awake dhewe tetep dijaga oleh Allah. Monggo agamane Gusti Allah. Dadi agama iku awake dhewe rasa prihatin Gusti Allah tetep Gusti Allah tetep jaga. Tetep jaga Gusti Allah. Tapi jagane Gusti Allah agama kan lantaran menungso. Lah menungso punya harapan, pengen ditulung karo Gusti Allah, pengen pertolongan Allah, agama Allah kali agama ya awake dhewe nulung agamane Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Sapa wong gelem nulung nang agamane Gusti Allah, monggo Allah bakal nulung marang sira kabeh. Itu sudah pasti. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu Abu Sa'id fi Sawabi dalam kitab Sawab wal Asbahani. Fi Targhib dalam kitab Targhib dengan Jabirin. Salasun utai perkara telu iku man utai wong. Iku jara teko sapa man bina kelawan salasun. Ma'al iman disatani iman. Dakhala mongko mlebu sapa man min ay abwabil jannati saking endine lawan swarga. Saking endine lawan swarga. Sya'a karep sapa man. Wa zumijan lan den rabiake sapa man minal khuril aini saking widodari kang lalang mripate. Hai susana nalikane karep sapa man. Hai susah nalikane karep sapa man. Nek karep wong kabeh nang donya lamun karep. Wong di karepan. Afa ngakang ngapura sapa man nganggo tilihi saking wong kang merangi man. Awake dhewe gelem awake pangapura niku abot kuwi manungsa. Wong sing sering karo awake dhewe, wong sing merangi awake dhewe kok njaluk ngapura. Terus awake dhewe gelem ngapura iku bakal entuk kelunggihan saka Gusti Allah. Niki abot kanggo menungso keteteran nafsu. Wa adalan kali sapa man dainan ing utang. Khofiyan kale nyaman. Wa qara'a lan maca sapa man fi duburi kuli sholati maktubatin ing dalem sawise salat maktubah. Ngasro marotin kelawan 10 ambalan kul wallahu a'lam. Padha dhuwur. Bito hadis tapi sama karepe. Mung sak salat kasih 10 ngan Jabirin kacarane Jabir. Salah sunu utai perkara telu iku man utai wong. Iku hafadzuna gelem reksa sapa man ing salah sunu. Fa wa mongko utai man iku wali ingsun. Gusti Allah iku bakal ngakoni nek wong iku dadi wali. Kapan wong kuwi urip nang dunya dhewe kelakuan telu. Hakon kelawan nyoto. Jadi dadi wali Gusti Allah sebenarnya ora buat jane nek kan ning menungso kadang-kadang arep nafsu. Wa man utai wong iku doya aguna niat-niate sapa man ing salasun fa wa mongko utai man iku ngaduwi mungsuh ingsun hakon kelawan nyoto. Niat-niat telu iki bakal dadi mungsuh Gusti Allah secara nyata. Siji rupane as-sholatu
sholat. Wong iku anggere gelem nglakoni sholat, ngreksa sholat itu ojo nglakoni tok, tapi kita jaga. Ya. Sholat kita jaga, ojo nglakoni tok. Nek nglakoni ku sak geleme dhewe. Jadi nek nglakoni sak geleme dhewe, tapi kita harus menjaga sholat. Ojo sak geleme dhewe. Wasiyam bulan poso, bener-bener kita poso. Wal jina batulan gelem adus jinaka. Wis to, wong ki gelem ngreksa salate, gelem ngreksa poso. Kan ngono. Dadi ojo salah tombol ya. Salasun man hafadzuna fa huwa waliyun. Hakon. Sapa wong duweni laku telu, itu perkara telu. Wong kok genggonan perkara telu, mongko dheweke karo perkara telu iku gelem ngreksa, gelem menjaga perkara telu iku, mongko wong iku bakal dadi waliku secara nyata. Tapi nek wong kuwi kok ora gelem jaga, ora gelem ngreksa perkara telu, mongko wong iku dadi mungsuhku secara nyata. Rupane apa? Mula kono hafadzuna bukan akoma, kan lho. Nek akoma itu nglakoni. Mula wong kok jemu nglakoni sholat. Lah awake dhewe piye? Sak bubare awake dhewe nglakoni sholat, kita harus pandai menjaga sholat. Jadi awake dhewe wong sholat. Oh iya, iki wong gaweane sholat. Aku wis diminta sholat iki, sholat kita jaga. Nak mung akimu sholat, cono jumen ki sholat, kabeh sholat kabeh. Bar sholat lakune sudah karuan syukur. Jadi hafadzuna, wong kok gelem ngreksa sholate. Wasiyamu terus wong ki gelem ngreksa posone. Aja mung nglakoni poso, nek poso agak wong iso. Tapi menjaga poso niku suwe. Poso diumpah-umpahan kan ya poso tapi wis ora karuan tenan. Omongane, kelakuane kita jaga. Oh ya aku poso, saya jaga puasa. Wal jinabatulan jinabah. Ngan Anasin nganil Hasani kasatun Hasan mursal kalian rupa hadis mursal. Salah satu utai perkara telu iku man utai wong iku fa'ala guna nglakoni sapa man ing salasun faqad ajroma mongko temen nglakoni dosa sapa man mongko temen nglakoni dosa sapa man jurupane wong akoda kang budeli sapa man liwaan ing gendera fi ghairi haqqin ing dalem ora bener. Awake kok utawa wani sapa men walidayi ing wong tuwa loro liman. Aw masa utawa lumaku sapa men ma'adzolimin sartane wong kang dolim. Layang suruh yakti nulungi sapa men yakti nulungi sapa man ing dolim. Rawahu Ibnu Mani. Dadi wong dolim tatkalane awake dhewe ke rumah karo wong dolim, awak karo wong dolim iku awake dhewe termasuk layak dulu, termasuk orang yang menolong. Contohnya seneng-seneng kumpul karo ora salat, kowe kumpul karo wong salat, akhire wong ora diajak salat. Pengakuan Islam itu termasuk dheweke iku yo layak dulu, termasuk penolong bagi orang dolim. Rawahu Ibnu Mani ngan Mu'adzin salah satu perkara telu iku man utai wong iku fa'ala guna nglakoni utawa tumindak sapa man ing salah satu atau kuat sapa man asoma ing poso. Man yo wong akal mangan sapa man, qabla ayas tiba ing dalem sadurunge minum sapa man.
saharo lan sahur sapa man. Wakola lan ucap sapa, wakola ngucap sapa, wakola ngendika sapa Al-Bazzar lan Anas. Salah satu utai perkara telu iku man utai wong. Iku fa'ala guna gawe sapa man ing salah satu. Sikotan krono mandel billahi kelawan Allah, wahtisaban lan amri ganjaran. Karena mongko ono iku hakon nyoto ngalallahi ing atase Allah apa ayo ina yento nulungi sapa Allah iman, nulungi sapa Allah iman. Wa ayyuba rikalan yento barokai sapa Allah lagu mariman. Man utai wong iku sa'alu maku sapa man fi fakaki raqabatin edalan mecat awak-awakan kawula, edalan mecat awak-awakan kawula. Sikotan krono kumandel billahi kelawan Allah, wahtisaban lan amri ganjaran. Karena mongko ono iku hakon nyoto alallahi ngatas Allah apa ayu inahu yento nulung sapa Allah iman. Wa ayu barokah yento barokah sapa Allah lan mariman. Wa man utai wong iku tajawad rabi sapa man sikotan krono kumandel billahi kelawan Allah, wahtisaban lan amri ganjaran. Karena mongko ono iku hakon hak ngalallahi ngatasé Allah apa ayu inahu yento nulung sapa Allah iman. Wa ayu barokah lan yento barokah sapa Allah lahu mariman. Wa man utai wong iku ahya urip-urip sapa man ardon ing bumi mayitatan kang mati sikotan krono kumandel billahi kelawan Allah, wahtisaban lan krono amri ganjaran. Karena mongko ono iku hakon nyoto ngalallahi ngatasé Allah apa ayu ina yento nulung sapa Allah iman, yento nulung sapa Allah iman. Wa ayu barokah lan yento barokah sapa Allah lan yento barokah sapa Allah lahu maring man, lahu maring man. Ngajak diri salah satu utai perkara telu iku man utai wong iku utihuna den paringi iku utihuna den paringi apa salasu fakot utiah mongko temen den paringi sapa man mislama ing sepadane perkara utiah kang den paringake apa man ala Daud ing keluargane Daud. Al-adlu suwijine adil fil ghadabi ing dalem tingkah itu. Warido lan rido wal qasdu lan merjono fil fakri ing dalem fakir wal ghani lan sugih. Wa khosyatullahi lan wedi ing Allah fisiri dalam tingkah samar wa alaniyati lan tingkah ngedhe. Rawahu al-Hakim ngan Abi Hurairah.